wati nikmat maulawa nikmat nasib wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana donya linangkung kajaba saking Allah kang sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan karjan kamulyan miwah katentreman ugi karahayat mugi kajiwa kasarira waradin sagung merawuh para tamu sinedahan kakung mah putri dalasan kula sakadang warga ageng sedaya Nusantara nuwun kula nuwun katur keluarga pamungkati panjenengan Bapak Sukarman Ibu Deli Baryatun ingkang tuginabekten para punden sepuh aji sepuh kasepuhan wonten ing padukuhan ngunut langkung-langkung desa Gebang saestu sedaya ingkang sampun pana ing pamawas miwah leba ing pitutur budi luhur ingkang pantes pinundi satu pantes lamun ta sinudarasana para pangemban pangembating pamrentahan wonten ing desa Gebang Kecamatan Masarang wewengkon Kabupaten Sragen panjenengan Bapak Lurah miwah seperangkatipun ugi dalah jajaranipun ingkang saestu luhuring budi ingkang winantu ing pakurmatan sumrambahipun sedaya para rawuh para tamu sinedahan kakung mah putri tangkantun para kadang taruna kadang krida dharma kadang pramuladi sedaya ingkang hanamung krida ingkang saestu bagya mulya amit pasang mariman tadi ilo duni tinebihna ing tulak sarik dumawah ing tawang tuwang mugia linepatna saking siku bendaning Gusti ingkang akar luka nuning jendat Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala mugia kalilanana
kula sakadang ngluargaken sedaya Nusantara inggih saking Padukuhan Sentul Desa Keongan Kecamatan Nogosari Wengkon Kabupaten Boyolali leresipun saklaripun Bandara Adi Sumarmo ingkang kasta kadang taruna kadang wanen Dimas Sigit Susilo kaleres ingkang kepareng Hangasta Kibot wonten ing dalu kalenggan kepareng mangayun manem Bromo tinimbalan sowan saking keluargaken tim kreatif kerabat kerja kumplitan jangkep kadang lospuh Roko Mas Edos saking keluargaken Edos Jaya ingkang mapan wonten ing asinan Gebang Masaran Sragen ugi wonten ing dalu kalenggan prokat dan sayu kasenguyung manunggal profesional rental audio sound system ugi mijil saking asinan Gebang Masaran Sragen kaliput digital video syuting Medvi di kanthi live streaming kang mijil saking Karangmalang Sragen prokat dan sayu wonten ing dalu kalenggan kepareng Hanganti Tri Widowati Pringkang ateges 3 Widow Swarawati sampun mastani sugih Hanganti bocah wadon 3 ingkang sugih swara kepareng sowan ingkang sepisan mijil saking Surakarta Hadiningrat wonten Ina Allah kepareng mayun sedaya sumusul ingkang angka kalih mijil saking Boyolali bagian Iring Kilan wonten Ririn kepareng mangayun woyo wondene kang pengasan kita saking laladan Boyolali Lengkilan kala saking laladan Sambi kepareng manem Bromo wonten Eka Vivita kula pinijipun besar dalam mugi Boyolali bagian ujung utara kaleres saking Kemusu ing mangke kemarin derek suka mangun suka derek panglipur katur sagung rawuh para tamu ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pangjang wilujeng pisan wilujeng midhangetaken murwakani lekasing sedya salam pambuka katur rawuh para tamu salam rahayu salam budaya kula nuwun sakjroning atiku nalika sliramu mengganggu apa sliramu ora krasa
aku kudu sambat karo sapa buta galak penanggung ngobani bisa kumpul bojomu tak siliye sesuk-esuk tak baleke bojomu tak siliye yen penak tak dosak lawase tahunono udonono tak enteni ing kowe ing tresno balon mongko bebasane mong katon katon iramu wae aja lali buka siji buka lima setia satu tahan diri yo yo Tresno aku sembah nuwun mekaten satawis salam pambuka saking keluarga ageng sedayi ing pangajap mugia saged katampi wonten ngasanipun sedaya rawuh para tamu jengantika lenggah panyaru miyup purba miwah wasesa katur sagung rawuh para tamu sedayanipun ini bareng suka panglipur sowan kula sakadang keluarga ageng sedayi ini barang daya suka masuk panglipur katur sagung rawuh para tamu kinarya jangkepi regengipun swasana boten iki kinarya jameros asreping swasana wonten ing dalu kalenggan anamu bisa dreme suka panglipur ki boten ngirangi subasita saestu kepareng derek mangayu bagya derek mamuji langkung-langkung katur keluarga pamungkati panjenengan Bapak Edi Sukarman miwah garwa nggihipun badhe kentas pitulus kang putranipun Roro Ayu Anggraini Galuh Kurniawati
ingkang dadi kepareng kalampan Daud kaliyan Mas Bagus Praka Ferry Purwanto Jalutanaya panjenengan Bapak Suranto almarhum Ibu Suwati mijil saking Tolorejo Kedung Upik Sragen di wewengkon Kabupaten Sragen. Purwomadya wisananipun kisastu pikantuk ridhanipun saking Gusti tansah manggiya rahayu wilujeng kalis rubidana ing sambikala dipinaringana cekap wonten ing ngajeng turah wonten ing wingking. Mila kinarya jangkepir kiswasana wonten ing dalu kalenggan kares medal ingkang mirunggan malem midodaren kepareng suka panglipur katur prawuh para tamu para kadang sedayu manem brama inna Allah Allah Ladala ya Dek Ina Dek besar. oke sowan ana laladan ngunut Gebang Masarang Sragen Mas dalipun Bapak Edi iki sedayu sowan wonten ing dalu kalengahan indereke dulur lanang Edos lah ngombe hub engko kemen-demen engko oke nah iki sembah nuwun Edos Jaya iki juragane juragan apa toh Suwun lan juragane anu apa kuwi jenenge es teh jumbo iki usahane siji masih dirahasiakan iya apa ya kira-kira ya anu bangsa ngene-ngene lho oh ngono ku ya dagangan toh iya no dagangan lah iki alhamdulillah bisa sowan panglipur kantor sedaya warga masyarakat ana ing laladan ngunut Gebang Masaran kinarya japri swasana mula sowan sepisan wong Jawa ki aja ilang jawane sluman-slumun slamet sowan ing dipapan ki nganggo kula nuwun uluk salam langur yen mangga ngaturaken saking dalu Bapak Ibu sedaya ing hormatan Mbah Kakung segelenggahan kami sekeca ugi sugeng pagian kula kalian sak rombongan sadayu lho iki masa Dek sadayu menika saking Sentul Kayang ana dasaripun ya lali teng senyum sing gondang apane susune kok terus susune kok weh terus langsung ngempet ngene dhewe weh kok weh rene iki kita bolane iki pancen leres tondang tapi susu sapi mboten susune ibuke kok mboten no susune ngene-ngene sing belani do KCG kok KCG iki apa kecil lah piye memang bumbako kabeh ya alhamdulillah suka panglipur kantor prawuh para tamu sampun medal dahar ingin panuwun pasugata bugodharan sampun katur iki diwiwiti sak pupuh kembang langgam mangke bar menika mila tumuli daya pakurmatan oh ngono mila purba mahwasesa ing mangke ajemun garap ingkang kados punapa jemurung derek dawuhipun saking sedaya pakaripun seni wonten ing ngunut Gebang Masaran Sragen nggih ceritaken nggih Pak kowe nek ora kena muni kesuwen lho kowe ngono lho sing muni kesuwen ki sapa ta bose lho nek nu sing omahe rasa nunggoni bos wis ngruwet-ngruweti Mas nanam singgah wala tan suminggah turgo kala minggir sing asrah sing
suku sing kapan kasat mata sing atenggah sing amulu sing bahu kabeh padha sumingira ing lenging jala niki yo amuk Suramrata Jayamrata disalipun Sang Bratasena dawuh saking Sang Begawan Guru Durna upadi susenganging bareng mangayun sebayu Yang teretyan Bratasena ngembang kawuh Guru Durna upadi sesayange kanthi ati kangane datan banjé kang sinebya ngajak sang popo sinala nadyan yen sinawang suhang datan endak ya Bratasena ya Bratasena ya Bratasena ya Bratasena hebat nyambut gawe iki anggere sarwa kabeh iki kompak ya ta yoga musisi MC lan penyanyi disengkuyung audione brantas jenenge apa manunggal retora iki yang dipunasta dulur Anen Dimas dikasuhan Bapak Wadimin Bengkel iki uga iki nek nyambut gawe iki saka kumplitane dolanan Mas Edos tamu ben rasumuk ya dipasangi kipas. Ya iya toh. Ini iki untuk 1200 iki. Ta Bas. 1200 ento iki. Nek untuk 1200 tak dipesik 200, Dos. Wis ora salunasi ngono wae, 200 wae. Ya gini rek. Ya ditutuke uga diliput Medvi digital video syuting Karang Malang Sragen. Lah streaming ora iki, Mas? Oh, streaming no. Ora sak. Ora. Wow, ora udah. Iya, teko weninge ganti. Bapak Guru Minoyo papan gunung sejati tinage sangku ngurusi. La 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 la.
Bratasena ngendhan gawe guru surna Bupati sesayane kanthi ati kangen tekan panggih kang sinadya wakas sambo posenola nadyan yen sinawang suwung datanen dak badasika Okonge iya. Hei. Gedang luko. Bayo. Jago kok pecicilan. Iki cara nggonku kono leh ngenarane iki jago celutrak. Kok iso celutrak, Mas? Lah ya ini kok kluruk ora ya celutrak. Sopo sing metengkean? Lah ya kluruki kancane. Iki uga ora lali nek Ineh. Mergo iki aku sowan mung bengi iki. Oh ngono. Sesuk aku ra iso teko. Lho lah ngopo? Lah wis ra dijok kok. Iki derek ndedonga kagem calon Serat Maja Temanten. Saestu badhe mangun brayan enggal manggih wahyu ingkang nomor kalih ingkang winastan wahyuning judu. Judu ingkang sejati ya sejati ning judu satemah saged babar keluarga ingkang ayom tentrem bagya mulya lahir tumusing datos. Amin. Dengan langgeng brayane ya langgeng katresnane. Amin, Mas. Yen wis langgeng iki insyaallah bisa seneng nome ya bakal seneng tuane, seneng sehate ya seneng larane. Bener, Mas. Tak ketembange kok ngene iki ya. Lah awakmu nyawangi ning kene ya tak unjukke nek tak kira ki nek melorot ya tak unjukne. Unjukno iki bayakmu ora kaya biasane kok. Lah ngopo? Bayake biasane nang kene mleprekno ya. Oh, kayak mau tak kumbah, Mas. Aku wis gawe anyar jano. Lah ya nek sing kene tak bolong kabeh. Iso makmum. Kok ora mau sak, kok roh kaya ngene. Lah iki ventilasi ya, Mas. Bener ki plinggayar asline kok. Tekawane kancipta Bapak Guru Minoyo kapan jenenge sajati ngangge sampun ya Mas Besar langsung mulai ya Mas. Nggih sembah nuwun santawis kepareng kantur wonten Bratasena. Wonten ing dalu kalenggan kepareng mangayun manebra saking kadang sebayi bikinaryon jangkep swasana nyuwun pampunten saderengipun mboten ateges menika kula langsung mboten awit medal dalu kalenggan kaleres menika malem kang mirunggan midodaren wonten ing dalu kalenggan awit iki saking para kadang krida dharma ingkang hanamung krida lati sampun kepareng paradin awit pasugata unjukan pacetan ugi miwah bugodaran sampun kepareng katur mila purba miwah masesa kantur sedaya para awuh pertamis dayanipun langkung-langkung para pakaripun seni. Mila ajeng darap ingkang kados punapa insyaallah hanamut jumurung derek dawuh panjenengan kepareng daya pakurmatan katur sedaya para pandemen ing kabudayan wonten ing Munut Gebang Masaran Sraget. Nyuwun pamunten menika mbok menawi kapurwakan Pak Lurah. Oh mboten saged. Mandhawu Pak Bayan, Bapak Pak Sare. Sinten? Pak sinten? Pak Bayan. Nggih, Pak Bayan. Pundi lenggahipun? Nggih.
Teng pundi Pak Bayan? Niki napa niki? Oh nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Bayan surgungan panjenengan. Monggo maju mawon. Dalem mboten kersa kok niki dawuh jenengan kok. Nggih. Ampun jam 11 kok lho. Dalem dereng kersa. Oh ngoten. Sinten liyan? Goble kajan sinten? Pripun? Garap seraginan bae. Panggah oke. Awit menika dereng kersa mila wedal kang miruan kepareng sewen para kadang sedayu laju widiwati yang sampun kakani kepareng mangayun manem bromo para kadang sedayu kepareng sewen eka wibita hey turun ayo PSK kok PSK piye Pasek. Oh alah ya Dewas seratapan aku dandan ayu-ayu dilokke PSK genggek ngono wong kok pirang ngeres seniman iki seni sentuhan nurani kok oh iya pikiran iki sing positif iya lah yo ning Boyolali iki nek PSK iki ngono kae kok aku ya mak teratat tapi nggonmu iya Boyolali bagian kulon kono nggon sing lor kono nggonku ya ora beda PSK tetep PSK ACG ya kecing soan Mas Besar ya patah mengatakan lebih cepat lebih baik uluk salam rampung dan nyanyi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggan kandi sekeco nabi midhangetaken campur sari sedayu nggih Di menika sowan kateben sepisan mila ing manggih sedayanipun para wadya wisananipun saestu manggih katelepatan nyun gungi samudra pamunten nderek gulang tepang gladi wanuh kaliyan warga masyarakat wonten ngunut gebang Masrang Sragen. Juragamu rawuh rene to? Dalem Pak Bayan Parmin. Pak Bayan Parmin. Pak Ratno. Kalih Pak Ratno. Lenggahipun teng pundi, Nggih? Monggo Pak Bayan Parmin. Pak suwun gunyanipun. Nggih, monggo Pak Bayan. Nggih. Pak Bayan Parmin, monggo. Monggo Pak. Pun gilir gumanti. Napa mriko Mas Besar? Ya. Oh, men rene wae kok ya. Oh. Di kersanipun nek nong ini kok tengah-tengah. Tengah-tengah. Jadi ingkang mriku saged mirsani, sing nang kono ya saged mirsani. Apa-apa ki penak nek ning tengah. Oh iya. Ha iya. Nek mesti genah. Nek kepiringan nih ya ora penak. Ah, kok ngiringan iki angel-angel melengkung ya. Sing ngawasi ki lho maksude nek kok. Lah iya melengkung ngene. Kok ndak dengek. Monggo Pak Bayan. Nggih, monggo Pak. Manunggal audio adaing kondo ingkang mawi kabel dipun uripaken. Jan elok. Bilang terakhir. Amit Pak. Monggo. Wilujeng dalu Pak. Nggih, dalu Cahayu. Nggih. Lah do sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Salim rumiyin Pak. Salim. Alhamdulillah. Langke ngoten niku to Pak. Nggih, Mas Adi, tumpet ndedonga mugi-mugi anggenipun muga ganti purwa madya wisananipun pinanggih wilujeng. Ugi spesial kagem temanten berdua selamat menempuh hidup baru. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah kaya Mbah Bayan Gebang. Amin.
Jan. Ayo do kaget. Pak, Dadi Pak, bodho. jagomu jeneng niku pripun, Pak? Lagu Iya. pripun apa, Pak? Lagu wajib Nggih. aja ngalamun dibablaske junduk mentul. Apalane ya mung kuwi ya. Oke. Sudah, Pak. Nggih, ngapunten Pak Bayan, kersanipun dipun leresaken rumiyin. Nggih, sabar. Misi saking Ugi spesial kagem Mbah Narti Wedhus, heeh. Ndang kulaan kok wedhus sampai entek kok kentekan modal. Ngomong kene Mbah Bayan ku tak gawani. Pak Bayan niki wedal duka nek mriki nek nggen kula niku dagang tahun do mecicil Pak Bayan. Jare wah wis tuku tuku tuna, mangkat-mangkat tuna. Regane remuk jarine. Nek nggen kula nek mriki mboten ya. Oh padha nggih. Ayo monggo. Edos. Alon-alon, heeh. Mas Bayan. Netraku Kadya kencana binangan dasare nganggo ageman pindo cangker jatuh kuning monggo saya aja rina wangi mong kayuyut dan kenceng berarti ngalamun tuang ayu Darane rasa jati tentu murun setelane kalbu salupani gayeng tenan heeh. Nggih, Dasare pajeke ya wis bot. Heeh. Wayah leren. nggih. Hai lho, Bro. Wis. Selumprahe wong ngalamun. Ambon katon sarwa indah. Iku gelape wong urip sunduk mentel biarap sabar ing rasa katresnan Sesarengan sedayu.
lagi kelalen Cahayu. Nggih, mboten Dasar ya ora napa-napa. tau kepayon. Ditutup nggih Pak. Tutup Cahayu ya. Doku sumon Oji, matur suwun Cahayu. Nggih, sembah nuwun Pak Bayan. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum peniti wong manis mana lubang nyari. Minta senyum wong manis dikasih senyum. Minta senyum wong manis dikasih senyum. Senyum sekali wong manis mengandung cinta. Sanas. Wah, becek cara rime ya cakram ngarep buri. Semusul kalau mau santok lo tampi Pak Darman nggih, terus. Nggih. Pak Darman mangke ugi wonten Pak Oya. Mangke sedinganipun monggo sinten Pak Darman monggo. Medal kang mirunggan Darman. pun gilir gumanti. Murih jangkep regengipun swasana wonten ing dalu kalenggan karana saestu medal ingkang mirunggan marang suka mangsuka panglipur santawis lumantar dhateng sedayu. Ya. Jane Mbah Carik riyen kok. Iya. Dereng kersa mangke bar menika. Mbok menawi saged kalajengaken mangke kantor Pak Carik. Lagu apalan iki? Jebul kok ya manusia. Piye Mbah Bayan? Niku rong rencangi nggih Pak. Nggih. Prasetyamu rama rame janji nganti hati kowe teko sampeyanmu apa kok ya lagi mesti jati kerja temen nggonku urip iki aku dewa dono aku dewa ulang pangsopo ento urip tanpa guna nyawa kula enggal kapundhutna piye piye lah yo campur sari kok penak ayo ngene Enak nggih Pak. lebih sepindah mriki nggih Pak Sayi nggih nembe sepisan nek lete streaming TikTok Mbak Ina iki tahu tak komen terus jane men yo ora ngerti Nggih,
nate muncul ten beranda, Pak. Insyaallah. Loh, iki. Insyaallah. Bahasamu lho. Hah? Nggih. Maksudnya gini, nggon FYP TikTok. Biyen mula monggo iki wong ayu ini biasane Pripun? nek nggon media sosial iki terkenal nggih. Ya ning berandane muncul terus nggih. Kok beranda? Biyen mula aku lillah ika krama pamujimu uga bisa Bagyo mulya langgeng sakamiya kok ngomong semono prasetyamu ora tujuane janji tresno nganti mati kowe setia medhot kabrenanmu ngapa gak wae dinasti orang biasa bukan siji langgeng mangkara bukan loro open BO bukan telu untuk bubuk jumati sis kejo temen nganku repeti aku dewa kepakara nyawa yang urip tanpa guna nyawa kula tinggal pundutna Iya Mbah Bayan. Surat. Itu pun Mbak piye? Kula mboten ngertosi, Pak. Ngrencangi mawon. Ora wayahe dus. Nggih, Dek wingi Nggih. pas niki kula mboten mlebet. Oh, Ini waktu dicetak lagu ini bareng lahir nih. Heeh ya. biyen mula aku lila ika krama gandeng Italia Kamu uga bisa Bagyo mulya tinggal saklamya. Ya, terima kasih. Monggo. Sampun. Nggih sembah nuwun. Nggih Ririn nyanyi sik. Ya, nek kita ini. Tak manut sliramu we. Ya, Mas. Apa? Nggih tebih raos panundung namung nganten sing kondur para tamu ingkang sampun keparingasan kondur. Mugi konduripun tansah manggih arah wilujeng ngantos dalem sewang-seweng. Mugi kalis ing rubita wonten ing samarga-marga para kadang sebayi. Dene parang suka panglipur kinaya saestu sawetawis jangkepi regenging swasana mangayun manembrama para kadang sebayi.
Soalnya tombak kenceng ngeram loh ya. Nggih, goyang mriki Mbah Kakung. Nggih. Wase menika. Ah, nggih. Apa Mas? Mau salim juga yang belakang. Mau salim. Hah? Apa Mas? Ketipungnya elektrik ya? Oh, ketipung elektrik ya? Jaluk salim maksudnya. Ora weh. Cai mendemok. Ringgin. Salimnya bahaya ini. Saiki ditutut mlebu iki lho Mas aku. Sampe saiki enek. nggih rong iki kowe nyanyi kok. Hah?
Sing gorong-gorong kene kowe nyanyi wae ya. Nah saling penak ya. Ya, disogok, sogok, keri. Ya, malah enak ngene iki lho. Merangsang lho Mas. Iki engko nek wis jam 12 ae to, yang ini kok wis keri-keri. Mbak nggih. Saiki Slopo batok elaila sirama menyang sala ina lehole payung monto majanti loloroba awang mati ora obah yen obah mesthi bocah yen urip golek utangan sowan malih season kaping pindho ya Mas. menika kagem Pak Bayan Widayanto. Pak Bayan Lenggae wonten pundi? Pak Bayan Lha Pak. monggo Pak Bayan monggo mriki katuran jumeneng mriki Apa Pak? Pindahan ajeng. Pak Bayan katuran jumeneng mriki monggo nyanyi campur sari Pak Bayan. Ini Mbah Edi nyanyi. Ya dangdut isane dangdut tok. Pak Bayan nyuwun tembange napa? Katresnan sejati. Nggih. Boleh. Monggo kepareng nyatur wonten katresnan sejati Ketika Oh dangdut nggih, dangdut. Yo, sing ngetipung digunakake. tapi berdebat berdebat
golane maju mundur maju mundur maju mundur maju mundur maju mundur lebur metu golane Suci panggil Ngantuk mboten Pak Bayan. Ini namung kudu. Engko nak Bayan ra gelem nyanyi nak dikira. Nggih, sedel nggih. Manuwun. Boten? Sik Sinten? nyanyi iki anu Mbak E Manten. Oh, Mbak Emanten. Namanya siapa? Istri Wijayanti. Monggo Mbak Istri. Mbak Istri Wijayanti monggo. Ini anak maju mriki? Enggak apa-apa. Gimana? Ayo, dari Mbak Istri tak jemputin Mas. Mbak Istri Wijayanti gimana? Mau kok mau. Boleh ke sini? Mau Ada dipersilahkan. pasangannya atau sendiri atau mungkin sama mamahnya, monggo. Nanti bisa Oh, yang iya. satu ini juga untuk Bose AYN Rimba, untuk Pak Oya juga ditunggu. Nanti bisa langsung maju ke depan. Kali untuk Mbak Sini, Istri Bu. Wijayanti monggo. Ke depan sini, Bu. Monggo mic-nya. Mau nyanyi lagunya apa? Judulnya apa? Rondo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Ibu sedaya yang kula boten sebutkan satu persatu yang kami hormati, puji syukur senantiasa kami panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas berkenan waktu dan sehat yang diberikan pada kita semua, sehingga kita bisa hadir, Bapak Ibu semuanya bisa hadir pada hajatan kami atas pernikahan anak kami tercinta Anggraini Galuh Kurniawati yang insya Allah akan besok kami dinikahkan dengan beliau Ananda Praka Ferry Purwanto. Untuk itu kami malam hari ini sungguh berbahagia sekali karena berkat Allah Subhanahu wa taala kami senantiasa diberikan sehat, bisa Bapak Ibu semuanya memberikan doa restu kepada kami sekeluarga. Untuk itu bukan nadar nggih, kami mantu. Untuk yang kedua ataupun yang terakhir, bahwasanya kami akan nyawer. Siapapun nanti yang joget insya Allah rakitan Rp1.000 mangke kula sawer nggih. Monggo Kita enak nung. kami Joget kabeh ya. kepada keluarga besar dari beliau Bapak Harsali, orang tua kami tercinta yang telah berusaha membesarkan kami, keluarga kami nggih. Monggo keluarga besar Bapak Harsali, silakan maju. Sapa sing gelem joget tak sawer rakitan Rp1.000. Monggo silakan maju. Kadange bayar. Sekali lagi monggo keluarga dari Bapak Harsali, disilakan. Lagunya apa, Bu? Maaf ya bila kami dalam atur kurang berkenan Oh, pada iya, siap. Bapak Ibu semuanya Iya. ya. Hanya tujuan kami adalah rasa syukur kami karena kami sudah insya Allah dengan hajatan kami nanti bisa berjalan dengan baik, lancar, sukses. Amin dan berkah. amin. Oke, Bu. Lagunya apa, Bu? Nyuwun lagu Bukit Berbunga mangke dipun Oke, iya. follow, nggih. Ada Bukit Berbunga. Oke, kami. Moga semuanya keluarga Bapak Harsali. Ini saudara-saudara dari Pak Edi, jauh-jauh Jakarta ada, Surabaya ada, Palembang juga ada loh. Kami Semua menanti pokok. 10.000. Terima kasih. Enggak. 10.000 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 enggak. 10.
Terima kasih, terima kasih.